Siapa yang hafal? Ah we, angan-anganan we. Lagu Tombo Ati. Yo we. Ya wis tesi kena tesi wi. Waduh mae wi. Sinden. Sebenarnya gak apa-apa. Wis tulisannya wis Gus Baru Lovers ngono ah. Iya. Salam, perkenalkan nama. Nyuwun ngapunten Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken Gus. Kok malah angker ngene malian? Kok enek lagune wayang? Islam. Oh. Kang lima puniki. Katindakna mring para sesama Lah kok enek manuk barah. Terus. aja pada titik ngeleke rukun Islam para rawuh ingkang kinratan. Wonten ing jagat menika menungso menawi mbangun griya tanpa pondasi mesti griyanipun ambruk. Mengkaten ugi agama Islam wonten pondasinipun, wonten cagakipun inggih menika rukun Islam. Kok betambah kuwi? Rukun Islam punika wonten gangsal para bapak para ibu. Menawi salah setunggalipun tinggal dados boten sampurna. Engkang sepindah syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Engkang kaping kalih nggih punika salat. Salat punika tiyang mukmin. Bedane wong Islam kalian kafir inggih menika setunggal inggih menika salat. Saiki akeh wong kuat dolanan HP nganti tengah wengi nanging adzan subuh kalah karo guling lang kasur. Wonge teko kabeh. Kose aku maca. KKP 3 inggih menika zakat. Wis zakat napa durung? Zakat punika ngresiki bondo lan ngresiki ati saking sifat kikir. Kados pari menawi saya isi tuwungkul nanging menawi kosong malah ndangak-ndangak. Kicau mania ndangak-ndangak. Monggo Mas Kanjeng Sunan. Oh, urung mari ngono aku. Ya wis tepuk tangan keren. Monggo pepeling Mas. Apa iki? Sik hop. Arep bocah nyapa, Mbak? Pepelingi apa? Nggih, pepeling eling-eling. Pun wancine gleng-gleng ngono to. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah iki dadi acara wayang iki. Sik suwi pora Mbak. Oleh suwi rasa. Wis Mbak, wis sampun. Anda bijinya
100. Jane pertanyaanku tombo ati, tapi dhek ndalang kuwi ya wis to. Aku iki cita-citaku ya di dalang lho. Sewu Gus, kula nggih saged tambah ati. Wis hop ampun. Wis kameng wis apik, Mbak. Sampeyan dalane pundi? Kula saking Bungkal, Gus. Oh, adoh iki lho. Tambah sithik. Oh, tambahi Mbak ya wis. Pas tambah tambahi kae kok. Matur sembah nuwun mugi-mugi Gus Baru pinaringan sehat, selamat, panjang yuswa nggih Gus. Amin. Oh. Tuku garu dinggo garap sawah. Derek Gus Baru pikanto berkah Allahumma amin. Mugi-mugi grup hadroh Kanjeng Sunan pinaringan sehat sedaya, lancar rezekine nggih. Pun salam. Akhirul kalam bilahi taufik walidayah nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumben ora nggo mic nggih. Apa Kadang-kadang nunggu mic dhewe lho wi. Batik dhewe biasane. Iya, Pak. Aku cita-citaku pengen dadi dalang wayang. Malah dadi dalang kerusuhan toh.